Dudu pepantan mendo dalem. Pangklimbang 5 menit dina Selasa Kliwon tanggal 13 Mei taun 2020 kapethik saka Injil Yohanes bab 10 ayat 22 tekan ayat 30. Manungsa tinitah kinantenan kehendak bebas utawa merdikaning karep. Kanthi merdikaning karep mau, manungsa bisa milih endi sing becik lan endi sing ora becik. Nadyan kadhangkala kang kaanggep becik durung mesti becik ing kasunyatane lan sewalike. Kalebu ing prakara iki karep kanggo dadi pendherek dalem Gusti kalawan karep ora dadi pendherek dalem Gusti. Para pendherek dalem Gusti padha mituhu dawuh-dawuh dalem lan tutwuri panjenengane tindak merga yakin lan percaya menawa amung ana jroning pepantan dalem sarta jroning pangreksa dalem wae bakal nemu kamulyan langgeng. Dene kang dudu pendherek dalem Gusti ora sithik kang padha migunakake maneka pawadan uga maneka kritik minangka srana panampik marang Gusti Yesus lan piwulang-piwulang dalem. Gusti Yesus migunakake tembung dudu pepantan mendo dalem kanggo nyebut wong-wong Yahudi kang padha ora percaya lan nampik panjenengane. Sakeh panyuwun bukti saka wong-wong mau binungkus sifat rohani satemene amung mujudake pawadan wae jer pakaryan-pakaryan dalem Gusti wis bisa dadi bukti lan tenger nyata menawa panjenengane iku Mesias saka Allah. Wong lumpuh bisa mlaku, wong wuta bali weruh, wong bisu bali caturan, wong dosa padha martobat, nikel tekokake roti lan iwak lan sak piturute. Aku wis kandha marang kowe nanging kowe ora padha percaya. Kabeh panggaweanku wis aweh paseksen sapa sak temene aku. Mengkono pangandika dalem. Gusti Yesus sajak jengkel mangsuli pitakonane wong-wong mau sebab wong-wong mau sak temene dudu wong sembarangan ananging wong-wong Parisi lan para ahli Taurat kang banget paham marang sabda dalem Gusti. Sikap ora percaya ndadekake wong-wong mau ora gelem migunakake rasa pangrasa sarta panyawang rohani. Sikap orang percaya ndadekake wong-wong mau ora bisa asrah diri marang Gusti Yesus. Mula Gusti Yesus uga ora paring kanugrahan dalem sarta ora njanjekake urip mulya langgeng bareng panjenengane. Para tresna PLM kinasih, percaya lan asrah diri dadi syarat utama minangka warga pepantan dalem Gusti. Ketuk saiki isih akeh wong-wong kang darbe sikap kaya wong-wong Parisi lan para ahli Taurat saengga ya ora kalebu pepantan dalem. Kuwi ora perlu dipermasalahake, kuwi urusane dhewe-dhewe. Nanging awake dhewe kang wis meratilake diri minangka warga pepantan mendo-mendo dalem Gusti, prayoga tetep tuhu ing ayan ngetut lan midhangetake panjenengane amrih ora kelangan lacak margi dalem. Suwawi sami munjuk kunjung asung dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus sang pangen utami kawula munjuk sembah nuwun awit kepareng nyawiji wonten pepantan mendo dalem. Mugi kawula boten keguting gudha nilar pepantan dalem ananging sewalikipun tetep tansah tutut wuri paduka ing pundi kemawon kawula madunung lan panjenengan dalem tindak. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebu sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.